Lollipop. Ada kikis. Gak oleh, gak oleh mas aku minta lollipop. Kan kamu kikis. Bayar dulu. Kita menuju ke toko oleh-oleh khas Blitar, guys. Nasionalisme MSN. Toko oleh-oleh khas Blitar, Jalan Tanjung nomor 54, Kota Blitar. Nomor telepon 082-337-331-488. Yuk, kita masuk. Ada apa saja di sini? Ada pian nanas Blitar, ada kopi bumi Bung Karno, ada sambal pecel, ada wajik getek, dan aneka makanan khas Blitar, guys. Ayo, kita masuk. Temiri. Stik tukang dan tulang. Ya. Iki wah lonjo. Tas harus ada. Sambal pecel pedas. Sepisi. Ora anak iki anane. Lha iki para anak tulisane. Untuk itu iki lho. Ika. Pedas sedang. Napa kok sambal pecel? 59. Paling 9.000 no paling kuwi. Sampai sate dus. Kok mek 28 mosok kerja. Iku apa? Apa itu sambal iki? Eh sambal. Sing mung enak sambal iki wis dilokoke ya. Nanti tak kok 28. Sate dus sambal pecel. Jajal kuwi, Mbak. Apa enak apa ora? Apa iki? Iki enak pedas, enak sedang. Iki pedas sing ndi iki lek e? Sing abang iki. Isine sambel. Iki pedas. Hot. Iki pedas hot iki. Oh, pedas hot sing merah. Lek sing iki biasa. Sedang. Lah kan yo sambel lah, Mbak. Sambal oh, tergantung mereknya, tergantung mereknya. Oh berarti pada iki lho Lestari iki lho. Pada Lestari iki lho. 37 berarti. Lesati iki, Mbak. Iki Lesati, iki Lestari, mbuh enak endi? Tapi lek iki kan dua warna, lek iki kan satu rasa. Satu aku pilih sing pedas ae. Pedas. Mbak pilih apa? Sambal pecel, sing biasa lho. Pilih yang pedas. Galak berarti. Galak. Ini sambal pecel. Di Mbak. Pilih iki. Pilih iki ya. Mbak Dwi pilih apa? Pilih apa? Iki apa ya Allah? Ya, Pak. Ora ser kuwi yo laine lho. Iki pedas dhek. Yo ndak mau sambal pecel yo beli opo ngono maksud e.
iki meneng dubes to. Ora rabos. Bagi-bagi rezeki. Kan ciri khase. Sing pedes ae sama. Yo. Makasih. Udah nunggu banyak rezeki. Amin. Apa neh? Kadang nek bakul iki nang dalek kan disombo. Disombo. Iki sakle wakeh ungu kabeh, Mbak. Anune kaya ungu kabeh. Apa sampean wis rapo? Jarang, Mas. Podho kan, Mang. Lah ya apa sembarang mau jajan yo ngene kabeh kok podho. Oh, sang dewa, ada sang dewa nih gini, sang dewa. Iya sang dewa. Iki sing kaya tunggale sing tekan promosi nih aku kaya neng gini YouTube. Nek anu sapa kae? Jagung manis, balado, jeruk purut. Apa nih? Wis ayo, sampean apa? Ndak sira apa? Ada tape, ketan, ada brem, brem, bia kerupuk, kue. Siapa tak? Tak siapa tak? Berapa siapa tak? Kena regangnya. Explain itu apa? Tiro dan regangnya. Aku nang ngantuk. Aku nang ngantuk ya napa? Iku ya. Piro kebak ya? Sik tok kok. Piro? Ana regane ya. Nang kono-kono gak enak to. Iki piro? Wis layu te ku. Piro? Hah? Mari sini jagung balado camilan alen-alen keripik singkong bakso goreng dan ada bajunya juga guys anak-anak Blitar kocak Blitar kocak animasinya cantik-cantik tuh. Sambal pecel asli Madiun Lombok Abang. Wis yo. Kon ikan kok kon dadi sak rasane iki dhewe. Eh ra usah wis ijar apa. Let's go guys, kita membayar. Keripik nangka, permen jahe. Sambal pecel Blitar. Ya wis bayar. Awas. Gede banget guys tokonya. Asri berada. Tokonya masih perumahan. Tuh. Apa? Pia. Pi susu dong. Viral kan nih. Jajal. Jajal pi susu. Beda-beda lah. Oh 28. Pi coklat. Serba lah. Kita. Ya. Beda. Iki pi coklat. Iki pi coklat. Iki orisinal. Pi susu iki. Pi susu orisinal iki. Khas Bali. Iki sing pia kacang. Iki sing kacang. Wis kacang tok ngono kae lho.
Aku nyoba iki lho, ikan rantau to. Kang ngarep pengen regane pira? Paling ya 28an podo. Ya wis njajal kuwi. Bingung Bu. Aku nyoba niki bakpia kali niku wau. Nggih. Pitar niku wau. Nek sing ning Karangan kaya gak enek. Bingung usah iki. Loro kan bisa ya. Bisa-bisa. Lollipop. Ada gigis. Ya Allah, gak oleh mas aku minta lollipop. Untung gigis. Bayar dulu. Baik. Gih. Kecil ya apa mas? Terakhir tadi gini. Belum masih. Oh iya iya iya. Kayak terakhir banyak sing gak turun. Oh. Kecil ya. Gimana?